Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga'ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamul ghaiba wala aqulu inni malak. Wala aqulu lan orang ngucap sapa ingsun Nabi Nuh lakum kedue sira kabeh hina adengi nalikane ngaku sapa ingsun ngaku anubuwata ing kenabian. Ora tau ngucap ngindi iku tetep ing dalem ngarsa ingsun khazainullahi utawi gudang-gudange Gusti Allah. Ae tegese razaka ngrezekeni sapa Allahu ing gudang wa amwalahu lan ing bondo-bondone Gusti Allah. Wa hadza utawi iki iku radun dinggo nolak li qaulihim kedue ucapane kaume Nabi Nuh. Wa manara lakum ngalaina min fadlin kal mali. Ucapane kaume rak ngeten niku wa manara lan ora weruh sapa kita lakum kedue sira kabeh ngalaina ing atase kita min fadlin saking kanugrahan bayane kalmali kaya dene bondo. Iki ana dua alasan. Ya ana dua alasan nggo nolak omongane kaum Nabi Nuh. Karena wingi kan nenggon ayat dhuwur kaum Nabi Nuh niku omong wa manara lakum ngalaina min fadlin. Pisan boloh-bolomu sing melu kowe iki ming golongan wong kere-kere. Gek kita nyermatilah. Kita niku nyermati karo gatekke kowe sak rombonganmu ki ora duwe kelebihan sama sekali. Dadi ora duwe kelebihan, ora duwe keutamaan. Upamane kaya sugih apa kaya akeh bondo, ngono tuduhane. Dadi kowe ngaku nabi ning kok kelebihane ora ana.
Sugih ya ora, ya paling ora nek nabi iki omah we minimal ombone 2 hektar kok ya paling ora. Dadi lah ya karepe kowe jenenge karepe. Maksude iki ombone ngono lho ombone. Ombone iki 2 hektar apa pire lah Gus Muafik kae sing nang minggir munggur kae 2 hektaran muncul. Ora umum. Lah karepe rak kaume Nabi Nuh ki ndek kepinginan ya paling ora nek ngaku nabi saka omah sak pekarangane 2 hektar. Terus uga ingon-ingon sing dingu sing diculke iki paling ora ya jaran balap. Wih, karo Singalodra. Aku ming sak kelinganku kok. Ya paling ora ngono kuwi kaya gek kowe Nabi Nuh. Iki wis sugih ya ora. Ki pisan, nang nggon ayat wis diterangke ngono. Sing nomor 2 pengikut-pengikutmu ki kok ora ana sing sugih-sugih. Pengikut-pengikutmu ki kok dadi ora ana sing sugih-sugih. Akhirnya terus Nabi Nuh jawab, nih dengan tuduhan-tuduhan sing kaya ngono kuwi Nabi Nuh terus njawab. Wala aqulu lakum ngindi khazainullah. Jawabane ngono kuwi nalika aku ngaku dadi nabi utusane Gusti Allah kon ngejaki apik kon ngejaki kowe-kowe kabeh do mlaku sesuai saringate Gusti Allah ki neng kono aku ora tau ngekeki janji-janji donya ya ora tau kok ya. Aku ya ora tau ngomong karo kowe kabeh, ayo kowe do melu aku. Kowe do manuta marang pituturku. Wong aku ki karo Gusti Allah disiapi gudang-gudang kekayaan. Aku karo Gusti Allah disiapi gudang-gudang kekayaan. Lah kowe engko nek melu aku, tenangno pikirmu. Wes, mesti sugih. Oh ya aku ki tau omong ngono. Wah aku tau omong karo kowe-kowe kabeh pokoke ayo do melu aku. Engko nek melu aku pas mlaku dakwah, pas mlaku ngejaki wong-wong kae, kok misalkan le mlaku nang nggir segara, kowe gegem pasir kae langsung iso dadi dhuwit. Kok le mayir. Aja neh dadi dhuwit e kono ibu-ibu iki. Wes. Ngadep dagangan sekesuk. Kele-kele iki biasa banget sih. Golek dhuwit iki ora gampang. Kowe rasah kuwatir nek ana butuh apa-apa kae. Gunung Merapi kae. Wes. Njebluk. Terus lahare nyuntaki ndasmu terus kowe mati. Wela Kanjeng Nabi dhewe iki tau lho ditari Gusti Allah. He Muhammad, kowe kepengin Gunung Uhud kae tak rubah dadi emas terus tak wenehne ning awakmu lho. Iki Kanjeng Nabi wis tau ditawani ngono kuwi. Ning nek Nabi Nuh kan wis ngendika wala aku lakum ngindi khazain. Aku ora tau omong. Nek aku ki karo Gusti Allah disiapi dikei diparingi gudang-gudang kekayaane Gusti Allah. Sing Allah ngrezekeni gudang kekayaan, gudang bondo kuwi nggo
aku. Apa ya aku ki tau omong ngono ra ya ora to. Mulane sing do melu aku ki semata-mata ora krana ben sugih. Ora krana ben supaya donyane gemah ripah molak-molak bludak-bludak ki ora kok ya. Lah mula nek sakniki niki nek jenengan rada dong kae. Sakniki do melu amalia, sakniki do melu wirid, sakniki do melu nganggo tembung-tembung sing serem jenenge thariqahan. Do melu maca iki sekian ratus ribu jebul kok niate men donyane niku molak-molak bludak-bludak. Artine donyane niku men gampang, men kecekel tanpa kangelan. Wis nyuwun ngapunten niku jenenge tersesat. Karena wong nabi dhewe tidak pernah ngekeki cara sing kaya keten niku utawa ngekeki contoh golek donya nganggo model-model sing kaya keten niku sama sekali ora tahu. Lah nek ana sing ngono-ngono kuwi berarti wis metu saka ajaran asline. Kok malah sakniki do seneng wirid jebul diming-iming karo anu niki. Karo pengarepe lah. Karo pimpinane do diming-iming kok ya. Lho aku wirid ngamalke iki iso ngene iki. Mula nek kowe pengen ayo melu pengen wasung. Do kepengin yo melu tenan. Karena iming-iminge donya. Kuwi urung kancaku. Langsung ngono kuwi sik. Mbah kancaku ki melu ngene iki. Wis pokoke wis ikhlas melu ngene iki, melu ngene iki. Ora ngerti. Ngomahe iki diteri emas-emas batangan kok. Nek cerita medeni wong. Mbok kaya ning kan akeh wong do ngono kuwi dadi do diming-iming melu amaliyah niki, melu wirid niki, melu ngamalke iki, lemune mengke donyane iso niki jan geblasok banget. Nabi Nuh we aku ora tau omong karo kowe lho, wala aku lakum lho. Lah nganggo lah ora tau aku omong kowe. Aku karo Allah direzekeni pirang-pirang bondo. Gudang-gudang kekayaane Allah ki diwenehke ning aku. Mula nek kowe pengen kecukupan, pengen sugih, pengen sukses dunyane, ayo do melu aku. Aku tau ngomong ngono ki kok Nabi Nuh. Sakniki niku wong nek rejeki iki ketumur 4 sasi ning guwa garba kabeh wong ki wis ditentokke, wis rasah ubyek masalah rejeki. Kaya Gusti Allah ki nyemrimih. Gusti Allah ki wis nentokke ketumur 4 sasi biyen. Kowe semene carane le golek ngene, kowe semene carane le golek ngene, kowe semene carane le golek ngene, le oleh nang kono, terus pangkat derajatmu dadi iki ngono ki wis ditentokke kok ya. Mula kabeh wong mlaku sesuai karo ketentuane Allah. Rezekimu semene. Carane le golek tukang. Sesuk le oleh nang kono, Allah wis ngerti lho apa ngono kuwi. Nek wong liya ora iso mikir ngono. Terus sing kowe pokoke ajeg ngantek tekan mati laden terus. Iki ya Allah sing nentokke kok ya sak karepe wong sing duwe kono kok. Kowe laden terus rezekimu semene. Engko le golek nang kono melu tukange kae, kadang melu kae, wes. Iki. Terus kowe rezekine semene, iki engko carane le golek dadi tentara, dadi polisi. Iki sesuk kantormu nang kene. Ngono kuwi wis Allah sing nyating. Engko dramane Gusti Allah ling gawe manusiawi. Terus kowe dadi pegawai negeri iki. Terus kowe dadi guru, wis ngono kuwi. Terus kowe iki engko rezekine ndompleng sing wedok, ngono barang ana kok ya.
Wae lah ya sak karepe Allah. Ngono kuwi ana kok ya. Dadi dilalah ya bejamu. Wes, bojomu ki iso nampa kowe undal-undul ngono kuwi wis. Kuwi Allah sing gawe Allah. Lah kok wis ditentokke lah nek jenengan kadang kala terus ngambah dalan pengen bludak pengen akeh niki wis padha karo dinciki ditunggangi nafsu. Lah nek nafsu wis dikeki semono karo Allah wis diatur ngono kuwi iki mlaku cukup beres sak kabehane ning terus dawa pengen luweh akeh iki lho sing marai rasim. Dadi ra ana jiwa nrimo, ra ana jiwa bersyukur, ora ana jiwa iman bahwa rezeki iki wis ditentokno. Mula terus lek golek kadang kala geblusuk-blusuk. Amaliyah zikir niku nggo ngantengke ati, nenangke ati karo dienggo nyelengi ngibadah-ngibadah lesan men supaya sesuk nyadong ganjaran saka le akeh zikire, iki malah dienggo golek donya. Ya dikeki. Ora bakal dikeki karo Allah, dikeki wis. Ning nek ngibadah sing bangsa kaya ngono ki kok krana golek donya, sing arep nika nek jenengan kelingan, donyane dikeki ning ati-ati lho. Akhirate neraka lho iki nggo. Arep tiring-tiring lambene iki ketoke dzikir karena krana ngluru donya, ngati-ati ya akhirate tetep neraka. Wong donya ki karo mlaku santai rasa hawa, rasa ngongso kowe karo Allah dikanteni terus kok. Wis mesti dikanteni karena Allah ki nek nguripke mesti karo rezekine ora ming duripke tok. Kok terus ming duripke tok, wis urip gek kono sak karepmu. Ngendi ana ngono kuwi. Saman wong urip. Nah, terus hawa kok ya sing lanang ya iso mengelak sih aku ki ora hawa, aku ki nrimo. Ning mbok wedok. Wah, mbok wedok jan sithik-sithik ngarani je. Sithik-sithik ngarani lah ming tuku sayur kowe kudu nang Superindo kok. Upamane kok iki ora tenan nek iki ora bakal. Nah iki kok nang Superindo ora bakal kaya ngerti nggone kowe ora ngerti kok. Ngendi Superindo ki ngendi? Ora gong nek ira Superindo, ngertine ming Supermi. Superindo ana sing ngerti Karangajen. Karangajen ngulon menukan kae Superindo. Sing paling cerak kono kuwi. Nek sing rada-rada Gambiran. Nek sing rada ngalor Bintaran ngono ya. Lah nek kene apal sabane kono kok ya piye to. Ben raketan ra tau ning rak waton. Waton gagah. Saora-orane kena nggo nerangke ngaji. Wong urip ki yakin nek jenengan paham walah donya iki mlaku karena wis dijatah iki ana sing bakul, engko bakule kuwi ana cilik ana gedhe. Iki bakule cilik rezekine semene, bakul gedhe mbludake semene ngono kuwi. Jan wis ngono kuwi. Aja ngantek lali juga ana iki engko rezekine dadi kiai barang ana ngono kuwi ya ya. Ana sing model ngono kuwi lah ya sakarepe Gusti Allah kok terus lengonakke iki waton. Lengonakke iki alah gembar-gembor ngojang ngaji gene ya ra krana Allah wong nek radio amplopi grenengan lho. Jenengan kok iso dramatisir?
Dipikir-pikir kok iso dramatisir ngono kuwi. Pisan le muni ora krana Allah jenengan ngerti po atine kiai. Ora ngerti terus jenengan tahu krungu grenengane kiai. Karena kiai iki ya werna loro, ana kiai donya, ana kiai akhirat. Jenengan tahu petuk kiai donya mungkin sing grenengan ngono kuwi. Kiai kok ya werna loro, Cik. Ora kok terus sak rupa mboten kok ya ning aja digebyah uyah. Nek kiai sing ikhlase kaya ngene iki wah. Ketoke jenengan guyune nglarake ati, yakin nek iki nglarake ati. Bape guyune iki maido. Ngece. Tapi kaya orang ngandel ngono lho jenengan iki seolah-olah orang ngandel iki lho. Lah wong ati iki sing ngerti ming sing duwe kuwi karo Gusti Allah kok ya. Nek wong liya iki ra ngerti, mula nek ra ngerti iki ra sah biji to lah, wong ora ngerti kok biji. Ora cetha tenan. Wah, lah ya wong kuwi iki Gusti Allah, wis tenangno pikire. Engko rak berkahe ketok. Ning ora usah nganggo meri ana dalan rezeki niku wis werna-werna. Ning ora usah ngongso, aja ngantek jenengan niku ngantek melu ngene melu ngono menggedurung pengen olah dunya sing akeh. Nabi saja tidak pernah menawarkan hal yang semacam itu. Wis ora tau nawak-nawake kok ngono kuwi. Jajal wis. Wala a'lamu lan ya ora ngerti sapa ingsun Nabi Nuh al-ghaiba ing perkara ghaib. Ae tegese wala aku lan ora tau ngucap sapa ingsun ngucape ini setuhune utawi ingsun iku a'lamu. Ngerteni sapa ingsun al-ghaiba ing barang ghaib. Hatta tusaringu ngantek padha age-age sapa sira kabeh ilal ingkari maring ngingkari wal isti'adi lan maring ngedoh. Ngantek Nabi Nuh nerangke aku ya ora tau gembar-gembor, ora tau omong. Kene kowe do nyerakno aku karena aku ki ngerti barang sing ra ketok. Lah ya ora tau ngono kuwi to. Aku ki ngerti barang gaib. Aku ora tau omong ngono kuwi ngantek gandeng aku ki ngomonge glamber-glamber. Ngomongke barang sing ra ketok, ngomongke barang sing di luar nalar sehingga kowe kabeh do maido, kowe kabeh terus do ngedoh saka aku. Wah, aku ya ora tau ngomong ngono. Po aku tau omong karo sing do melu aku. Iku nalika mlaku-mlaku ngono iki nang Kretek. Ngliwati Kretek. Terus mandeg, aku terus mandeg. Pengikutku ana apa niku? Aku iki weruh, wah kene iki ana harta karun. Wes iki ana harta karun. Nek iso njikuk kene iki wah wis pokoke mesti sugih. Ning abot sebabe dikupeng karo wah wis angel. Dikupeng karo anu kodam. Wis nganggo kok kowe malik kok. Ya wis mung ora fasih to niku. Wong khodam kok malik kodam. Wes kodam apa kok ya kae anu grup toprak mbiyen kae kodam apa kae. Kae kodam Diponegoro apa. Gue tenan nek jenengan sok krungu kabar ngono kuwi lho ngono iki ngerti sing ora ketok kene iki ana bondo sing kependhem sing wujude iki nek kowe gelem karo nek iso njiko ampuh.
Ning ngerti ya iki ditunggu khodam-khodam. Lah kowe kudu iso cilike kerjasama gedene nyingkirke kuwi. Ora ya serem to wis. Wah, akhirnya ngejak bola-bola yo jukuk sing kependem nang kono. Iki kudune diangkat paling ora wong 6. Iki engko terus maca iki, pertemuan pertama maca iki. Terus wong siji-sijine iki engko istilahnya pasok syarat. Wong siji-sijine pasok syarat. 2 yuta. Lah, pun 8 yuta. Ayo sing ngomong ki tau kelangan kok ya. Oleh ya jenengan ora tau serawung karo kaum. Ana tenan sing ngono kuwi ana tenan sing kowe to. Dadi dijak sak rombongan kuwi dijak arep njikuk bondo kuwi. Lemune arep nyedot. Len ora engko ya wangun sesuk nek kesedot iki kaya wong Sibrani kae. Lha muni ngono kuwi bondo kok Sibrani. Wale serem iki. Lah wong nyatane sprene posak pasok melu, posak pasok melu. Ngono kuwi jorong jorong jebol. Pimpinane ya wangun banget. Iki ming kurang sak udus. Wong ngantek sing pengikute wis rada jelas kae sak udus 20 udus. Wah, wis pengikute ngantek wedhus 6 tek lho sek. Nggo melu kuwi iki wedhus 6 tek. Mesake lho ya. Karena nggih niku wau mula ten mriki wis diterangke panjenengan gamblang. Nabi Nuh saja kelas nabi we nabi sepuh. Nabi mbiyen ora tau kok janjekke ngono kuwi. Ora tau janjekke aku ki weruh barang sing ora ketok. Aku ki weruh ngene-ngene ora tau pokoke iki ya mengkur normal-normal saja. Ayo do nyembah marang Allah tok aja liyane. Sing jenenge salat ki biyen wis ana ya ming bentuke ora 5 wektu ning salat lafate ya Allahu Akbar. Hati ngejake ming ning nggon kok ngono kuwi engko uripe normal iki nek urusan nggo mangan urusan dienggo urip ya tetep do nyambut gawe. Mula terkenal sekali Nabi Nuh niku gawean donyane dadi tukang kayu. Mebel Nabi Nuh kuwi ora mbiyen-mbiyen kok ya padake. Pendak dina le mangan ki wah gaweke pesenan-pesenan kuwi. Gaweke gawang, gaweke ino barang ngono kuwi ya Nabi Nuh ki wangun kae. Nggosroki kuwi ora nggo mesin kok ana listrik ya mbiyen iki. Dadi nek ngelus ki ya menggo ngene-ngene kae wong ngelus ki. Isih manual banget. Makane kari-kari oleh wahyu saka Allah, tek Allah arep ngekeki ngazab ning kaume, Nabi Nuh kon gawe perahu. Kenapa? Karena punya basic, punya latar belakang tukang kayu. Nek ora tukang kayu kon gawe linglung. Leng lekasi kowe bingung. Ning nek tukang kowe gawe perahu, nyoh iki lho gambare iki. Male iki ngono wis beres waton ngene des-des dadi kok ya. Jajal lakon mburi kowe. Wah, ora iso apa-apa. Wah, kuwi akon apa-apa ora dadi pokoke ngene angel. Jadine wing jajan. Makane urip ki aja kok terus apa-apa sing nyeleneh-nyeleneh, ora main tenan nek jenengan paham urip ki anggere nyeleneh ora main. Wong nyeleneh kok jenenge nyeleneh kok.
Tur secara secara apa jenenge, secara hamba, secara kawula niki mengke terus ilang berkahe karena nyeleneh dadi ora barokah. Beda sing atine los, beda sing atine niku normal. Mbok sak rupa-rupa niku ya keberkahan ya santai wis lah. Tur ayem uripe wong iso nrimo kok. Jenengan iso ngrasake urip ya sepokoke kulino nek awan glidhik wis glidhik. Sengko sore leren, jagongan nang omah, misalkan ngono. Bengi kok ana undangan genduren menyang. Ngono kuwi. Menyang, dileleh sandinge ra menyang kon gawake, malah tawa pundi kula gawake. Apik banget nek ngeten niku sederhana. Engko bengi ngaji arep ngopo kena nggo sangu mati, ming ngono kuwi gendengane. Ngaji kena nggo sangu mati. Wah, uripe asik nek sing ngeten niku. Awan. Ujug-ujug awan jaluki tulung karo tangga. Ana ndi, Dik? Ora nendi-nendi lah, kuwi iki pas seloji. Mbok aku njaluk tulung, Dik. Iki dilalahi bapakne nyambut gawe malah nginep jelang apa gek montor kok bocor kaya ngene gak nendi-nendi ra iso. Gek anakku ora iso disambi ngono ditulung tambalnya no tak gawani duit. Oke, siap. Oleh enting timen. Sapa-sapa seneng nek karena Allah uripe berkah banget. Ning angger sithik-sithik merem aku perlu sing ra ketok. Wes iki repot iki. Sing kowe repot iki kok. Pokoke sarwa nyeleneh ngono kuwi. Wah, terus sarwa nyeneh wah. Suwe-suwe driji 5 dinggone akeh gedhe-gedhe banget iki kok. Ya medyani wong alah-alah ya Allah, mbok yo sing normal-normal saja asik je urip iki ora pati odong tenan. Makanya Nabi Nuh saja tidak seperti itu. Kenapa ngono iki? Wahaza utawi iki radun dinggo nolak liqaulihim kedue ucapane kaume wa manaraka ittabangaka illal ladzina hum araziluna. Badira lah iki nggo nolak tuduhane kaum sing sugih-sugih kuwi kok ya. Wong mereka do nuduh wa manara lan ora weruh sapa kita ka ing sirana nggih itabanga nggih hale manut ka ing sira sapa ilaladzina kejaba wong akeh ayat lho iki ayat dhuwur iki lho sapa ilaladzina kejaba wong akeh hum kang utawi dheweke kabeh iku araziluna wong rendah-rendahe golongan kita badira jerone pandangan ngono kuwi utawa blegere kahanan ngono kuwi wingi rak nuduh ngono ki gek aku ki nyawang kowe tak gatekke sing do manut kowe iki ya mung anu sih, golongan-golongan sing rada asor-asor. Golongan sing rendah-rendah. Kok dadi dheke manut banget karo kowe iki tok iming-iming arep tok sugihke apa piye? Lho aku ki ngejake ora kok donya kok ya kok arep tak sugihke. Ngejakku ki ora donya, ning ngejakku ki kon ngibadah. Wong urip ning donya ki sedhela donya niku dienggo lantaran ngibadah. Akeh sithik sugih kere iki santai wong ya akeh sugih ming ditinggal, sithik kere ya ming ditinggal. Dadi engko iki kuranggo sarana saja. Wong nyatane sing lemuni titik, sing lemuni kere gene ya ajeg isih urip lah semrene iki. Paling ora isih urip kok isih kere piye to? Kuwi ra sak gomongke wong weruh kabeh. Gene ya madange ya tetepan sego. Anjane sego kok.
Wah, iki mau gene sahur nganggo jangan dong waluh. Campur lompong. Jadi jangan dong waluh campur lompong kei pete. Karo piur-piuri tempe bosok. Malah enak banget sih mau iki. Wes gene yo ning yo mestine tak kere kuwi kok ya. Lah nek wong sugih-sugih mestine yo ora kolu. Masa sahur dong waluh campur lompong. Nang aku terus anu kok yo tak ilangi suudon kuwi. Kok ndak aku suudon engko tenggorok aku gatel ngono to. Wah aku ora pokoke enak yo ora gatel ki seprene iki yo. Jenengan karang urung kulino ngrasake dong waluh campur lompong. Wah, kei pete wah wis pokoke. Kok ngantek saiki iki ngantuk banget kae lho aku iki. Wis gene yo mlaku gene yo urip. Ora usah kudu nganggo iwak laut, ora usah kudu nganggo ayam goreng, ora usah kudu ora usah iki wis. Lendam-lendem dilek lenjangan kuwi uga apa nyambel kuwi ya leng goreng gosong aku. Pokoke agi ora pas ya. Dilala jan agi rapas wis. Gek Gusti Allah ya tak pikir wis wingi gak enak-enakan gawe kula ora pengin sahur, mbasan saiki pengin sahur nemune kok ngono. Ora cetha tenan iki. Wah, wis kene iki wingi ra pengin sahur mah enak-enakan. Apik tenan pancen Gusti Allah nek ngreka apik tenan. Aku ya ming mikir ben kok mati rak rampung. Seminggu ngono kuwi mikire arep ngopo ae urip dela iki kok gene ya mlaku. Tenan jenengan iki pokoke nek ngibadah kaya ngendikane Nabi Nuh krana Gusti Allah. Aja duwe tendensi duniawi, aja ben sugih, aja ben akeh bondone, aja ben moncer dunyane ora kuwi iki ora diiming-imingke karo para nabi. Ning iming-iming iki mulya akhirat engko. Dunyane wis ditetepke Allah, pokoke mlaku santai mawon. Jang ta niki ya. Niki sik teruske sesuk engko mbak kawanan arep glidek aku. Muga-muga diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, keberkahan karahmatan ayem tentrem istiqomah le semende marang Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.